sembah niring gulung kaporogo risang morodeng narat
geget uget sadulita mel ingkang ongkos pisan yo sing doneng kene tak kanthi ngegungake rasa syukur utawa tarima kasih marang purbaning Gusti ingkang Maha Welas Maha Asih awit ya mung panjenengane ingkang akarya jagat sing wis kepareng malembarke berkah kenikmatan marang umat sak jagat raya. Anakku Karto Sugareng dalem Bapak. Karto Supetruk dalem Bapak. Ora lali Karto Subagong apa Karto Susemar? Kok Semar makai Karto to, Bang? Lah, iki kan rombongan Karto Budaya. Siji nganggo karto, loro nganggo karto. Ngono ya, Kang? Heeh. Wah, alhamdulillah terus. Ngopo? Aku sore mau tekan kene magrib cilik atiku. Ngopo? Udane. Udan. Monggo jenenge udan kan dinteni wong sak jagat raya. Utamane wong Nuswantara. Wis leh kemarau wis kesuwen. Nek dalam rangka wayangan kaya ngene iki, kleng nganti udan, kan ora iso sukses, Mas. Heeh, iki men tujune panitia Mas Edi medhuki aku pripun Pak Bagong supayane niki mengke terang. Lah tujune aku lek perkara nyingkirke udan aku gawe aku terus. Lho, wis to. Lah nyingkirne udan iki gampang. Upamane mendung gembuleng peteng arep ceblok banyune langsung neng tengah lapangan po tengah latar langsung sirahi nyawang neng langit gedruk lemah ping 3 maca bismillah ping 7 wekasane diwacake mantrane piye Kiai Toyo Nyai Toyo sing saking jagat wetan bali ngetan Kiai Toyo Nyai Toyo sing saka kulon bali ngulon sing saka lor saiki bali ngalor sing saka ngidul bali ngidul sing angel disiseni sing kon dhuwur terus sisene malah ngejak kancane lah ya kangen Banyol to kowe heeh praimu kesuwen pisan ya heme barang wis ora aja dinesoni to Mar aku lek demen-demene Bagong ya ora nonton suasana lho Doan iki dina iki ya klampis ireng ya ing Karang Kadempel layak ket bar subuh mau prenjake padha ganter jagone padha tarung kucinge padha gandhek ora tinemune jebul biar padang srengenge jumedhul saking jagat wetan klampis ireng ana dayoh ana tamu mestine kowe kabeh gareng Petruk Sumawana Bagong wis do ngerti wis do apa biyen tau pedhuk suwi pisan nalika ingkang sinuwun Prabu Rama Wijaya ngrabaseng Ngalengka nyirnakne Ratu Angkara Murka sing kasarira dening Sang Rahwana Raja ya Sang Prabu Dasamuka lek kumpul karo kethek putih iki ora mung sedina rong dina munggahe wulan mataun-taun dina iki Senggana ya Anoman wis prapta ana ing klampis ireng Anoman kawula nuwun wonten pangandika ingkang ngadhawuh Duh Kyai Semar padha becik satekanmu ya Senggana inggih awit pangestunipun Kyai Lurah Semar Badrana niskala anggen kula ngabiyantara kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk sandhap padha paduka Ki Semar Badrana ya iya wis sak tampa bener becik gawe bungah rasaning manah lega tiasing driya ora liwat pengestuku wae tampan ana inggih pukulun saklangkung anggen kula mun dikapetekaken wonten ing Jaja urung meketing paredaya mewah ana rah daging
kayuwanan liwah pangestu paduka saged anjalari widadane para kamula sak jagat raya Pukulun. Kok kowe nyeluk aku Pukulun, mongko aku ki lurah, aku ki Semar. Tata gelar paduka menika titah sawantah ning lugunipun paduka menika dewa. Inggih menika Pukulun Bathara Ismaya. Bapak dudu menungso, Gong. Kewan ya? Ora. Dewa. Pukulun aku rasa ngomongi iya asine bapak mbiyen asine ning donya iki lek ijen mergo ning kayangan iki serah ditampa kontrake wis entek kon mendho ning Arcapada. Jenenge bapak nalika mbiyen sapa? Pukulun Bathara Iswanta Ismaya. Ismaya Iswanta. Lah wekasane Semar medho ning Arcapada bingung to. Donya iki ora enak apa-apa kon medho ning Arcapada ora enak kancane. Lah sambat karo eyange. Ya. Nah, wekasane ayang-ayange dadekne aku dadekne menungso, dadi aku dumadi saka ayang-ayange Semar. Lah ya ngono to, Mar? Iya Bagong. Lah iya. Apik lho laire Bagong ki apik lakone. Ngono. Gareng apa Pak ngaturno karharjan marang padha becik ya Anoman. Oh iya. Ki Lurah Niskala. Bekti kula katur, rasa bekti karo aku nyatanipun paduka langkung sepah kaliyan kula. Tata krama Udanegara Nadyanta badhe kados pundi kemawon. Kula sakmenika dados sentananing praja, senananing ingkang sinuhun Prabu Rama Wijaya ing negara Pancawati. Bab umur menika taksih sepah panjenengan tinimbang kula menika mboten lepat mboten kleru yen to kula menika nandukaken tata krama tata susila ya sak karepmu padha becik ya Anoman. Nggih Ki Lurah Petruk Niskala. Selamat ya Man. Giman Anoman. Inggih Ki Bagong Niskala. Dipenane nggonmu lungguh. Ih, mboten kirang prayogi Ki Bagong. Rokokmu apa? Dereng keduman. Oh ya. Padha ning ngono. Nah, sawise satata lungguhmu senggana asat kringetmu aring napasmu murgage kowe matura kelawan Semar Badranaya nggonmu teka sajake ana wigati surasane ing donya. Darajating raja kawuryan wasana ruri lurah pangrehing ukara
ingkang angka sepisan pengin nyambung silaturahmi ngeraketaken kekadangan mewah pasederekan badhe kados pundi kemawon duk nalikanipun Kyai Lurah Semar Badranaya duk nalika semanten kalian pun senggana sesarengan ngabdi wonten ngarsanipun titis Sang Hyang Wisnu inggih menika ingkang sinuwun Prabu Sri Rama Wijaya. Terus sing angka loro ingkang angka kalih kula ngaturaken salam saking semban kula ing negari Pancawati inggih menika Sang Prabu Rama Wijaya kunjuk dumateng Paduka Ki Semar. Wis tak tampa bekti. Salam saka ngarsaning ingkang sinuwun Prabu Rama Wijaya. Sok nek kowe mulih aturna taklimku kunjuk marang panjenengane. Inggih tertentu kula aturaken. Lah ingkang angka 3 Kyai sinebatri wigatining ngarsa anggen kula ngabiyantara wonten ngarsa Paduka waleh-waleh menapa kula kinen matur wonten ngarsa Paduka bilih riklenggan samangke negari ing Pancawati negaring Pancawati ingkang pinandikan dening Sinuwun Prabu Rama Wijaya nembe kecalan katentreman kang sarta karaharjan. Mila saking menika riklenggan samangke anggen kula ngabiyantara ngene Anoman ngene ya kabar sing sumebar wis tekan talingan utawa kupinge Semar yen to riklenggan samangku negara Pancawati kuwi nembe ketaman pacoban saka ngersaning Gusti ingkang Maha Wikan. Ora iso gayuh marang katentreman, kebak marang gegeran, kebak marang pasulayan. Lah nek kowe pengin mudeng, nek kowe pengin ngerti apa to sebabe negara Pancawati kuwi saiki kelangan katentreman merga para kawulane munggahe para pejabate negara kuwi padha kelangan 3 perkara. Kelangan 3 perkawis. Iya. Negara ngendi wae yen wis kelangan 3 perkara iki ora bisa ayem, ora bisa tentrem. Bramara reh mangus amblengeng kati darunaning kaswase aneng marga memalatung risang konto masrat moco leng-leng lalu mangulati soraya mangrangsang wayah soraya mangrangsang wayah rumyo samara wayah ampo kelangan 3 perkara sing diarani kelangan jiwa kamanungsan, sing angka 2 kelangan jiwa katresnan, ingkang angka 3 kelangan jiwa kabangsan. Jlentrehipun kados pundi Kyai? Ingkang angka sepisan kelangan jiwa kamanungsane. Kamanungsane para kawula ing Pancawati wis padha tipis kepara akeh sing do ilang. Ketitik apa? Buktine apa? Saiki njajal pikiran. Akeh sing dimuat ana ing layar kaca lan surat pekabaran. Ana sipate anak tegel mateni bapak, ana bapak tegel mateni anak. Kuwi sing diarani kelangan jiwa kamanungsane. Ibu wani tegel mentala mateni anake sing bar dilairake. Njajal kaya ngono iki wis kedadian ping pira? Wis marambah makaping-kaping lor kidul etan kulon. Nate kedadian bayi ditemokne sing urung duwe dosa. Dikalekne ning kali, wekasane ditemokne dening para masyarakat, wekasane ngerti nek bayi iki bar dilairake, bareng diusut wis genah lamun to kuwi sing mateni mbokne dhewe. Mergo lek meteng kuwi srana arisan. Ngerti ora kowe? Isen karo tangga teparo, wekasane ilang jiwa kamanungsane timbang dadi kembang lambe. Wekasane anak sing bar dilairke dhewe mau terus dipateni diguwak ning kali. Kaya ngono ki ora mung pisan pindho. Iya to? Iya to? Inggih, inggih. Mongko Anoman, mongko. Sing diarani menungso, ya. Kuwi titahe Gusti sing paling sampurna kuwi menungso.
ngaten iya dados titahing gawe gesang menika wonten tataranipun ana ya ingkang ngakarya jagat nyiptakne bumi biyen ki isine mung wit-witan loro ya kuwi daratan karo lautan sing gawe urip kuwi nektakne bumi kaya ngono kuwi lautan kebak banyu yen to daratan kebak wit-witan mula makhluk hidup sing urip pisanan titahing Gusti ya kuwi sinebut wit-witan kuwi tatarane ngesor dhewe mergo apa sing darani wit-witan ki isane mung urip ora duweni nafsu kang sarta ora duweni akal pikiran lan budi pekerti sing luhur mula sipating wit-witan kowe ora duwe karekat isane ya mung urip ora duwe karep apa-apa ora duweni sedya apa-apa isane ya mung urip mula urip ning tengah alas ya ora protes karo sing gawe jagat urip ning pinggir dalan ya ora protes karo sing gawe urip ana ing pinggir dalan gedhe kuwi ya ora ana sing darane wit-witan kuwi sambat karo sing gawe urip kuwi sing jenenge wit-witan kuwi titah utawa makhluk hidup sing paling tatarane ngesor dhewe lah sak ndhuwure wit-witan mau ana kewan sawise wit-witan kuwi dikodratke karo sing gawe urip pekasane diwenehi sipate kewan kuwi tatarane sak ndhuwure wit-witan kewan kuwi iso urip iso tangkar tumangkar duweni nafsu ning ora dikandheni akal pikiran lan rasa isin mula wit saiki nganti biyen nganti saiki urung enek critane kowe ngerti kewan kok kathokan iki lak ora ngerti inggih ledek kethek kae mar kae sing karep kathan dudu ketheke ning sing arep ngathoki kuwi sing duwe ngerti wae dadi sipate kewan kuwi mung isone mung urip kang sarta duweni nafsu ning ora dikandheni alam pikiran kang sarta rasa isin kuwi kewan ngoten nggih Kyai lah nadyan to kewan aja disepelekke mergo cakala mangsa menungsa iki kalah apik karo kewan kewan ini wonten ingkang dados contoh ana man kewan ki ana sing kena nggo contoh kena nggih patuladan tumrape wong urip ana ing alam donya sing diarani menungsa menapa kewan ingkang saged dipun kangge contoh tawon ya tawon iki kena nggih contoh ya tawon kuwi bisa ngasilke madu kuwi kanggo srana kewarasan utawa jamu tumrape menungsa tur apike tawon kuwi ora gelem ngentup nek ora kepepet kuwi tawon tur sakjeke urip tawon kuwi ngentupe ya mung pisan tok bar pisan kuwi ora gelem ngentup meneh beda to karo wong saiki ngentup krasa penak sesuk ngentup neh ngentup bojone kurang marem ngentup bojone kancane lha kuwi lho menungso ngoten nggih ya kuwi sing diarani kewan sing kena nggo contoh ning ya enek kewan sing ndak kena nggo contoh kuwi ya enek menapa Kyai pitik jago ora kena nggo contoh senengane apus-apus ceker-ceker beling ngono bekasane ngundang babon dingkluk terus dicengklak lho iki jago niku lah sawise Gusti Allah kuwi nyiptakne bumi diiseni wujude wit-witan diiseni kewan mekasane Gusti Allah nyiptake sing diarani menungsa ya jane jeneng Nabi Adam biyen wis diciptakne menungsa ana ing alam kasuwargan ning ya merga kuwi kleru merga luput nerjang larangane sing gawe urip wekasane dititake medhun ana bumi ya ngoten diciptane medhun ana ing bumi lah menungsa tumangkar wis disiapi papan panggonan kanggo urip menungsa ya kuwi bumi wis diwenehi wit-witan kanggo srana menungsa ki isane urip mergo ambekan ana oksigene nek jagat iki ora enek wit-witan menungsa ya ora iso urip lah jroning mau wekasane Gusti Allah nyiptakne kewan kanggo srana
menungso yen pengin mangan daginge kewan ning aja nganti kleru nggonmu mangan daginge kewan ana mangan daginge ana sing dilarang lan ana sing ora dilarang ngono. Lah menungso iki tatarane pancen paling dhuwur dhewe ya kuwi kinantenan rasa isin kang sarta akal budi pekerti sing becik iso urip iso duweni nafsu kang sarta duweni akal pikiran bebudhen luhur kang sarta rasa isin. Lah wekasane sawatara keri-keri iki mbuh kedaya saka jagat sing wis tuwa jagat sing wis sepuh iki menungsa do kelangan kamanungsane kaya dene sing tak andharke ana ngarep mau. Inggih mula ora iso tentrem yen to menungsa wis tipis kamanungsane. Lah sing angka loro kelangan jiwa katresnan. Luripun jiwa katresnan menika menapa? Dudu tresnane wong lanang karo wong wedok karo wong lanang. Ning katresnane padha-padha umate Gusti sing gawe urip. Merga apa? Akeh perkara sithik dadi gedhe, ya ta. Geger sithik ndadekake pasulayan, wis. Perkara sithik ndadekake jotosan asam panunggalane. Merga kelangan katresnane sapa padha-padha menungsa mongko sing gawe urip wis paring dawuh sing darani hablum minallah hablum minanas tresnanana ing atase menungsa kelawan sing gawe urip menungsa karo menungsa kuwi kudu ditresnani ben mahanani jagat iki manggih katentreman lan karahayon. Lah sing pungkasan sing angka 3 Anoman ya kuwi kelangan jiwa kabangsane para kawuling Pancawati wis padha tipis ing atase ngerti yen to negarane kuwi nganake ulang tahun kanggo mengeti dina kamardikan kon masang gendera abang putih kuwi nek ora diperintah ora digetak-getak karo lurahe medune RT RW kuwi cok kala mangsa kon masang gendera kuwi wis do ora gelem lho jajal kaya ngono kuwi. Inggih Kyai. Contone meneh nalika cilikane nom-nomane Semar biyen kuwi centongan meneh napa kamar ya. Kamare wong-wong dhisik, wong-wong lawas kuwi gambare mesti para pahlawan kusuma bangsa ditemplekne ning tembok men karepe apa supaya duweni kapedulen tumrape para pahlawan sing wis wani ngorbanke jiwa raga mbelani negara nganti tetesing getih kang pungkasan. Mula kamare nom-nomane Semar biyen oke sing do masang pahlawane negara Bung Karno ya to, Patimura, Jenderal Sudirman, Cut Nyak Ben, Cut Muktiyah, Cut Tari, udu wong ngawur. Oke sing do masang pahlawan-pahlawane bangsa ana kamare cah lanang dhisik nom-nomane Semar. Jajal saiki kowe dolanan ning kamare cah nom saiki cah lanang sing dipasang apa wong? Gambare wong wedok udo mesti kowe. Aku kerep dolan ning kos-kosane kancaku. Lha kok masang fotone Miyabi. Lah iya. Kaya ngono kuwi sing diarani kelangan jiwa kabangsan. Iki engko nek negara Pancawati iso ndandani mental kang sarta morale para kawula ing negara Pancawati satemah